เ
itu sing alon lah itu sing alon balen ini Mas Didi lho kok ngesor no kebanteran goblok kebanteran pongge iki no Mas Didit endi sangune Mas Didit endi yotrone lah iya Mas Didit mau bapakmu seket terus kowe iya aja nyeket 200 didum wong 12 enompone mung 12.000 iki jane nanggap apa to Mas menika gajah menika santri kalong duwe gajah-gajahan lah iya ora ngono lho awake dhewe nyemoni Mas Didit ini lho sing wedok iki karo piye ngono tok iki kok iso ki 200 anyar apa 20 to nggih 20 lagi plawu ngene lah kowe iki akeh lho olehmu iki iki ngono 80.000 lho kok iso 80 matamu sempal apa piye lho kowe lak ora roh rupiah iki tulisane rek jalo ae iki hitungane wong pekok apa piye kok ngene kok 80 tenan kuwi kok wis ces hah ces wis adewe ora mikir duit ora mikir awak dhewe diundang kene dikek rezeki ae didongakne santet penting bagi yang mulia oke bejo donya bejo akhirat amin Mas Didit pokoknya apa ngene iki jenenge persewaan persewaane semakin lancar properti jaya amin abadi amin selamanya amin sampai wong-wong gak enek tetep jaya abadi terus sing nanggap sapa ning aku aku udah Mas Didit iki pomo duwe sone aja iki tak kayak contoh Mas sone sampe jeneng ana babakan wulu kok iso ben awak dhewe sone contone saiki sing babakan wulu sapa Mas Brewok kae wulu wudu Brewok audio Blitar kae kondang kalau kok sak jopan 100 juta muga-muga sone Mas Didit iki iso ngono lah iki takon kayak jeneng sone sing anyar apa Gamblis audio oh gak kok rame nak ngono Mas aku tak tapuk lho nggih tak omong ngene to Brewok ki lak wis jaremu ngomongne babakan rambut to yo rambut brewok kuwi Brewok audio kondang kalau kok rambut terus Tulungagung enek kumis audio brengos brengos lah kok kowe gamblis sing urung enek iki jeneng babak rambut ki Gamblis audio nah nek brewok lak kene Brewok kene kumis kene lah gamblis iki ngendi to ya engko tak dudohi nggone aku duwe kok Mas aku duwe engko tak dudohi lah iki aku ya arep nyambat kowe karo cah-cah alhamdulillah aku saiki wis ngedek nison kira-kira tanggal 17 iki ya engko Juni anu gebrakan kebiakan son alhamdulillah aku wis tuku mini kompo engko ngewangi ya mini kompo kok dadak kok resmi Kalau kalau gini bapak gue pengen budek. lah penting lamun jute son ya enek mike Grujo lanjut to